Nang diayu Kanjeng Ratu, monggo pinarak nginggil Kanjeng Ratu Kunti. Dudu. Sak brebetan Sunes. Kaya Kunti. Kuntiku. Lho. Ora dene ngono Nyai. Kowe iki putri saka ngendi? Boyo sapa ingkang dadi sesilie? Tak kira lagi iki panjenenganmu prapteng Pandhawa Ngastina. Iya. Nggih. Kunti nggih, Senes. Lah ngengkel mau sampean. Teratap. Kaya Sandirana. Sampeyan sinten Nyai? Nama kula Nyai Kanastren. Kula bojonipun panjenenganipun Ki Lurah Semar, onjang ganjeng langit kelap-kelapaton. Leregen sang maweh gandrung. Sabarang kadul wukir moya akmaye. Bilih wonten lepat kula tiagung pangaksamanipun. Ewadene saderengipun matur wigatining sedya sungkem bektenipun kula pun Kanastren kunjuk ngarsa sinuwun Prabu Duryudana. Iya Nyai, ndak tampa. Aja gelo aku ora basa. Leresipun nggih mboten sak basa kaliyan tiyang alit kemawon. Iya. Disundul puyuh lho ngger, mbok yen duwe pangrasa ta ya? Ing jaluk Nyai Kanastren piyambak sanes kula ingkang ndarbeni kersa. Oh ya. Ya. Piye Durna? Kula mboten saged matur pokok mangkat-mangkat, mulih-mulih. Yen badhe matur werni-werni. Nyai. Ana wigati apa nggonmu parapting Sitinggil Ngastina mokal yen to tanpa sedya. Nggih, lepat nyuwun pangsami bawanipun tiyang alit. Wani minggah Sitinggil krembyang tangan janggeng suku kedaling pangucap yen to mboten selaras kalian pranatan negari keparenga paring pangangsami dhateng kula pun Kanastren. Gedhe pangasamane ingsun. Nyuwun prisa menapa leres panjenenganipun Kiyaine Semar Seda lajeng jengandika ingkang upakara. Upami to kados mekaten saestu lajeng menapa dasaripun jenengan kok mboten ngentosi kula warga. Upama ta seda temenan mestenipun rak nggih wangsulipun dhateng Klambi Sireng rumiyin. Maing kados pundi nek pancen mboten wonten perbehanipun wonten Klambi Sireng ing ngrumat wontenipun Ki Lurah Semar saged dipun pundhut. Kula kepengin mangertos menapa dasaripun Gusti Duryudana lajeng mundhut panjenenganipun Ki Lurah Semar dipun leremaken slamenipun wonten Ngastina. Keparenga jengandika paring dawuh. Duryudana aku nyuwun pamit ya, Nger. Monggo. Lah nggih to, cobi. Wong kula menika tasik dhateng Pategalan. Nah kok tanpa sranta lajeng wonten pekabaran Kiyaine Semar Seda tumakne gledhekan ulon kaya kebangetan. Abah sing nyukupi asamu barange.
saron gedhe kok mung ijen bojomu ra ngeterake sate guna serangan katentenge ijen wae aku pegatan wis suwe banjur sapa sing nyukupi saben dina banjur sapa yen tok adem kemulira balon sate pitik tuwek cilik wae mung diwehke ungaran alor parane ijen wae ing Jakarta abah sing nyukupi samubarane balung sate gender kawat saron gedhe kok mung ijen bojomu ra ngeterake balon sate guna serangan katentenge ijen Kula kula tuduhi bab Semar mang teng ruang kerja kula. banjur sapa sing nyukupi saben dina banjur sapa yen tok adem kemulira balon sate pitik tuwek cilik wae Enggak nyi? diwehke ungaran alor parane ijen wae ing Jakarta apa sing nyukupi samuka Untuk mang buka mawon, mang buka mawon. Niku nek wonten tulisane sing tarik nggih ditarik, nek dorong nggih didorong. Inarak. Nggih. Ngunjuk napa? Mboten. Wah, entek. Pon. Ngeten nggih. Wani urip niku pancen kudu wani mati. Ngoten. Wedi mati aja urip, wedi urip aja lahir. Niku dalil. Kula mboten butuh didalili, kula takon perkara bojo kula. Nggih, tenang, tenang. Kenong cilik, tenang, tenang. Nah. Sunan Kondang ingkang wonten Tuban. Tenang, tenang. Ya, sing sok dilebokne tase sinden. Tenang, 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 tenang. Boleh dene jenang. Enten. Ing sampun sedo nggih sampun, sampean kudune matur nuwun kalian kula. Sing ngonangi kula enten warunge yu bibit. Gandeng kula pun karo apik. Lah wekasanipun lajeng mumet. Lah mulih piye ta Mar? Sareng ngoten niku wekasane lemes kaya tanpa balung ngaten. Kula celuki marmer pun mboten semaur. Kayak tas ganyi ngomongnya agama lah. Ganyi ngomongnya kiai kono. Lah ke rumah. Lagi piye to iki? Nek gandeng kula pernah nggih bingung wontenipun nggih kereta kula.
Lajeng Ki Semar lajeng kula inggahaken dhateng kreta kula beta mriki anggere Duyudana mendhet kawicaksanan pungkasane banjur den rumpaka den rumat den upakara dipun bantalani wonten mriki. Dipun bantalani pripun? Sampeyan iki dikebumikan ngono. Bumi lek bantala nggih. Dikebumikane dipun bantalani wonten mriki. Jenengane basane bendina kemriyan sing angel-angel, mboten angel ning menggelitik ngaten. Lajeng sampean temu pirang perkara wekasanipun lajeng ngubur bojo kula wonten mriki niku. Lah kula mesakne. Sampean wajib matur nuwun nek wong mesakne. Gawe. Lha mboten wonten wong mesakne lha wekasane napa nggih ajeng nggih pameran. Kok ngoten niku. Mestenipun nggih dipun beta wangsul dhateng lambe sireng. Lah, nggih mrene kados mekaten. Ha niki kula nggih gadah petungan. Lha tak go nyang lambe sireng nggih ragat apa? Sampeyan ngenyek kula, mboten ngenyek nek kula tingali sandangan sampean niku lak ketok ya ora tau salin nyindeni jari yes kuwi, direp yes kuwi, ngasak yes kuwi. Nun sewu mun tersinggung ngatine nggih napa mboten? Nggih nate antuk kados mekaten ning kula mboten nyolong kula mboten korupsi. Lho nyampluk ra iku. Mbon ngaten nggih. Nggih napa mboten? Niki mboten urusan perkara. Lah sampeyan nyandak jarik kula barang ngaten. Kula mboten ngrembug perkara jarik. Nek pancen wonten keparing penggalih sing arep tak rembug iki jurune jarik. Sampeyan pun runyam kok ngoten. Kula niku kelangan bojo sampeyan kok macem-macem. Lali-lali datan bisa lali. Kancine nang kene ya. Mburi niku sawah ra iso metu kono. Amen ajeng mlayu teng pundi. Lawasaya keaton umpamena wiwit tanang gedhe eno tata bisa ati meraja tangane wal-wile sampeyan jenenge aturan jabat kok ngono. Sampeyan iki disawang wong pirang-pirang tur wong pirang-pirang. Sampeyan mboten sakakan polah ngoten mawon niku pun sae. Pajake kowe kaya guntiku. Kajenge ya mangi mbiyen midodari. Upami ngoten ajeng ten apa? Kowe kok gelem dirabi Semar niki bal-bal. Nggih. Kaya entek uang iki nyi. Nggih. Apa kowe mbiyen digendengne? Mboten. Digendengne terus ngedengne sayembara sing iso nambani sing tak pek bojo ngono. Mboten. Nggih. Ati dateng ati. Lho sampean kok ikhlas ayu sampean diweni Semar ing jebeber kaya ngono. Lho. Sing nyawang mboten trima nyi, sing nyawang mboten lila. Mboten lila kajenge niku lak urusan sampean. Pundi kuncinipun? Enten-enten kuncinipun. Sampean pun kurang ajar. Kasara pandan telongso yen raruh le dandan. Dandan sore Pak Jojo wis ning ngarepe babasane. Kopi piring nandang lanang kopi. Aku jago iki jole lagu. Hae. Capek kudu rada buyung kudu bingung. Hae. Apal junggo capojo agawe bangga.
pasaring Pikiring mangkam langsir langsir kuning apel batu jaloni ijali lagu ayae iki wae gunung rondo wuyung duduk bingung ayae apel jumbo capot rata apel kurang kali pangku domba ditutui ampul leder paling bisa sampean kudune mikir sampean iki sing regane larang mergo pikirane pancen mengkono mesine kudu bisa gagas sampean pate nggone dhuwur kula namung bojone lurah mboten bejaji napa jenengan mboten lingsem ora nyawang bojone sapa sing penting ya ampun ayo sampean rasopan sampean rasopan Mang lerek nih soalnya kok ngono pejabat ambil gedes. Yo lirikan jenazah samono jawane. Nih. Ingkang wonten ruang kula mriki namung kula lan sampeyan. Nggih. Dompet kula pun isi malih nadan ndek wingi bengi kecalan meh sak yuta. Niki pun dhuwit tok iki dhuwit tok. Mboten gumun. Gundul-gundul pacul-cul gemblelengan nyunggi-nyunggi wakul-kul gemblelengan Ya ampun. Nyai Kanastren. Apa? Pundi koncine kula tak medal. Meden. Nek medal bareng. Nek medal bareng. Ampun pejabat gunemane kok ngono. Amanda. Kula tak wangsul. Malam ini milik kita berdua, oh sayang. Sangat tidak patut kalau malam tidak kita gunakan. Mari kita padukan cinta kita bersama, oh sayangku. Aman pejabat ini kok ngono. Niku kaya plembungan ning pojokane napa? Kondom. Ya ampun, ruang kerja kok nek kondom bareng. Nggih, kajeng nggih. Ya ampun. Jam 12:30 kirang sekedhik
kula kudu bisa nggunakake kali jenengan mangke suwi-suwine utawa gelis-gelise tengah papan. Kula mboten purun, harus purun. Kula mboten purun, kudu gelem. Gunjang ganjeng langit kelap-kelap waton. Lerik kencang cepoti. Ngale trisang wae gandrung. Buang. Sabarang kadulu ukir. Ya, Bang. Gila. Atraksi. Ucap kacari langsung ngono. Bawanipun kamurkaning jagat sukertaning bumi. Wong kang bejat nalare. Wong kang bubrah mentale. Bisa ngranggeh kawibawan nanging ngangge secara kekerasan. Tuwin nganggo cara kang julik. Gila. Nyi mang demek nyi. Rasuti. Tan gagas lamun nginggilipun tan wonten pepalang. Krak krok krak kruk kruk krak krok krak krak krok krak kruk kruk krak krok. Genteng munggah medun ora kaya Pendhita Ndalisada ingkang tansah menawi kasing Nyai Kanastren. Mandhap saking pelangitan tanpa sranta nglandang rekian Patih Harya Sengkuni dadya jalaran geger kang ana madyaning sasana. Ayo. Anu Mas, matur nuwun pamriyantun. Iblis lanat kowe anu man. Iblis nggih sampeyan niku. Kowe sampeyan niku. Arep ngopo kowe? Kula bentus ning kaca. Aja piye lawange kok kancing. Aja men. Oh, kurang ajar. Lho, sampean macak napa? Lah kok ngangge sombong gen rai? Sombong matamu iki getih mili. Raiku ditabrakne karo kaca ruang kerjaku. Lho. Ndlewer ngaten. Biasane sing ndlewer dudu kono. Kowe iki tak kamleng raimu. Anoman murang tata. Kenging menapa? Kanastren lho mlebu nyang ruangku. Njaluk ngrasane kaya ngapa nikmate karo Sengkuni. Ngono. Aku ya pangkat omong nyi dosa nyi. Nyi nyebut nyi. Ora gelem malah dheke udol. Aku tanpa sranta sujud malah aku lha sapa sing ora kaget pas sujud iki didemok kambul. Aku kaget lho le. Masalah yo. Nyai Kanastren tekan semono. Aku rapati tanggap gegem bangsa sing kira-kira ya mung kira-kira sandure rek templekne kuping. Anu meneh nyeblok ke plangitan. Tanpa sranta ngrayuk aku, raiku ditabrake karo kaca ora ngancen. Cah wedok kaya ngono nek gatelen. Cekelen anu. Ajar. Kali kula mawon lho Mas, sudi men. Lah kula lemu, kakok. Omben. Ya diwiti kok ngene Mbak Estu dhisik. Nano ngono bae kak. Ata amben kutute kuwi ata omben
ayo ayo jarina pendopo mau ana tamu ki, Mak. Sapa? Ngendikane garwane Kelurah Semar, Nyai Kanastren. Limbuk iki urusanmu ling limbuk wae, aja ngurusi perkara sing ning ndopo ya, Nduk. Engko carupur marang ora prayoga. Aku tak ngurusi lek ku nyangik, kowe ya nguruson lehmu nglimbuk. Engko nek iso mlaku bareng selaras karo ayane dhewe-dhewe lak kepenakno. Oh iya. Heeh. Mbak Estu men ngomandang sak pakanan meneh. Kutut manggung. Kutut manggung, Nduk. Nggih ngedemke swasana. Oh iya. Heeh. Mangga Mbak Estu made in Tulungagung. Pakan. Jeplak, Nduk. Ya, Nduk. Ya. Wiyagane ya semangat. Roman sawis kentekan daya, Nduk. Ah iya. Ora mung sing padha nabuh, jedore kentekan daya mau bengi. Lah iya. Nggepuk boto sawengi utuh. Tenan, Ger, tenan. Oper pilek barang ya, Nduk. Oper pilek barang. Heeh. Genten dipandigani karo sing senior. Sapa? Bu Karyati. Mangga, Bu. Nano antara lain ngono, Nduk. Ya, mangga. Ora kok jeneng bosen ki ora, Nduk. Ning kok apa elek lamun awake dhewe juga memperbanyak perbendaraan. Kutut manggung. Nek Semarang Swargi Kinarta Sabda kagungan kuda nyongklang. Kuda nyongklang kae. Awake dhewe uga belajar, Nduk. Sejenis itu judule Perkututku. Perkututku. Nggambarake wong lanang sing ngingu kutut wiwit cilik mula. Wiwit cilik. Diopeni apik-apik, ing pangajap engko bareng iso manggung iki le manggung iki kanggo kula. Ngono lho. Oh iya. Aku pengen krungu.
Monggo Bu Karyati langsung ditampa lancaran Mas Wanto. Keplak yo. Bunang imbal yo. Lo. Kor. Bisa yen to emane perkutute arep lali kurungane elingo kutut sulistya kanggo ngira mung kanggo bisa Alhamdulillahirabbil alamin bisa kasembadan marang semaning ngarsa dalem para pepundhen, para pini sepuh-sepuh aji sepuh, mandhape para bapak, para ibu, Pak Le Bule, Kang Mas Mbak Yu ing kukuban Kalipang yang tercinta. Lho daya. Kaprahe nggone Mas Tani ngono no. Oh iya. Kapinujon dalam rangka syukur nyangsani Gusti Allah taala nggone setahun mligine sura kepungkur nganti tekan sura iki Kalipang yang tercinta tansah karobaning kamulyan pinaringan rancak lancar dalam rangka Bapak ngupa jiwa mula tandha yektine nggone syukur marang ngersane Ilahi banjur nggelar becik agama utawa budaya agama kuwi ngibarate kaya dene wong duweni penggayuh minangka andha wong menek nganggo andha dalam rangka kasembane menggayuh agama ya minangka pancatan wilujenging donya tekan akhirat minangka seranane kanthi dalan agama selaras kelakan keyakinannya masing-masing. Terus budaya saka tembung budi lan daya. Budi iki timbule saka jero, daya kuwi tegese ya mujudke kekuatan wohe pambudi kuwi mau banjur dadi daya adat. Nyatane Kalipang uga ana kirab. Nyatane Kalipang uga ana semaan Al-Qur'an. Nyatane Kalipang uga nggelar kabudayan. Oh iya. Nek mongkok ora jamak sebabe mapane ana tengahing dedalan.
Iki mujudake kehormatan sing luar biasa. Mligine Mas Kasun, Mas Slamet, Pak Dibowo. Terus mligi meneh penyanyi Bapak Kepala Kelurahan ing Kalipang lan berayat masyarakat sak wutuhe nggone wis paring kapercayan yang awake dhewe suwe marak sowan. Nduk. Ning ya kuwi awake dhewe iki wis angkatan tua. Umur sak ngesore swargi Mas Trip Riyadi. Ing nyatane awake dhewe ing Blitar wis ketemu dalang tuwa. Nek sing kulon aku, nek sing ngetan Pak Sugiman. Ayo. Mula wis ora padha karo cah nom-nom golek pasaran dan sebagainya. Mempeng banget ya wis ora nduk sak madya. Sak madya ning alhamdulillah wong nyatane Gusti Allah ya ora pegat, ora kendel nggone kepar maringi rejeki. Bengi iki dalang ora nek sing mandeg nduk. Kabeh racake padha menyang, padha tanggapan. Mereka minangka idole Jumat Legi. Sura. Ayo coba Mas Bambang tindak, Bambang Tribawana. Mas Hari tindak. Ayo Jal. Ora keri Mas Ndani. Mula aku kok wekasane Sudan ya ora. Krana piyayi telu iki agi padha tindak. Njur aku sing sowan. Ora ngono. Awake dhewe kangen-kangenan. Mula saka kangene nganti sore mau nduk badhe magrib. Aku nulis lagu Mares Kalipang Ngumandang. Kalipang Ngumandang. Apik endi karo nyidam pentol. Sik to. Sik. Astagfirullahaladzim. Kok sik ta nduk? Kuwi engko nek kok tatapne wekasane njur ora apik dadine. Kalipang Ngumandang. Latihan tanpa latihan. Njur iki kok langsung muni nduk. Nek ora penak baleni no. Diunggahke nang ngene TV kok baleni. Ora ngono. Wong pancen ya tanpa nganggo gladi kok. Wah iya. Larasane solmisasi. Lek tucukane pelok no. Pelok. Do si la sol fa mi re do mi re fa mi sol do sol mi do. Kowe kok ya iso to bae. Guru lah aku biyen masamu iki. Kumandang nggih bukane saka Demung Nduk. Kalipang Ngumandang garap 3 kali. Kalipang terus ngumandang sundul tawang. Kalipang tansah tenang adoh kesra lan goncang. Lodaya wiwit kuno dadi sumber budaya. Nguni dalang kaloka Kiseta lan Kidewa. Kalipang Kalipang manunggal iman dadi dasare.
kalipang kalipang terus kumandang sundul tawang kalipang tansah tenang aja kesok lan kuncang lodaya wiwit purna dadi sumber budaya murni galang kalupa kisetolan kitewa kalipang kowe kalipang bumi lahiranku kalipang hargane manunggal TKP inang dadi dasare Mares kalipang ngomandang. iya Nduk Wah, semangat. Mbak Yosi nyerat Mbak Ya jalan wacanan. Kayak ngapa? Ora sah dilagokke. Kalipang ngomandang. Kalipang terus ngumandang. Bacut. Ngumandang sundul tawang. Betul. Kalipang tansah tenang, Pancen. adoh kesruh lan goncang. bener Terus Lodaya? Lodaya wiwit kuna Heeh. dadi sumber budaya. Wis jelas nak kuwi. Nguni dalang kaloka, sinten Ki Seta lan Ki Dewa. tenan Nduk kuwi nganti mendapatkan penghargaan Soi Surakarta adine ngrat Mbah Dewa. Dadi yektine ngaku kena ora kena Blitar iki sumbering kabudayan mligine nggon dalang iki kene Mbah Dewa, Mbah Seta, Mbah Bunadi itu semono. Lah iya. Nek diunggahke Mbah Gita Sewaka Tamar. Kosek ta? Kaya mesti njaruwi lho. Lah iya. Refrene Mbak Yosi. Kalipang duwekku, Sing semangat to, Nduk. kalipang bumiku, kelahiranku. Nah iki katresnane nyang bumi kelahiran, Nduk. Heeh. Terus Kalipang wargane gini yo. manunggal TKT, Dalam rangka iman dadi dasare. nih sing nggon mburi ingkang magepukan karo perkara agama. Wah iya. Matur nuwun, matur nuwun. Bersih desa ya nah. Umume le mastani penake ngono. Resika desane, resika sing nganggoni, resika wargane adoh saka bilai. Oh iya, amin. Dioyak mangsa disurung karo wanci no. Beng iki diparingi panggonan luar biasa dening brayat panitia. Iya. Terus sing padha kepareng nyengkuyung uga pirang-pirang, Nduk. Kejaba para brayat kadang pengrawit ngesti budaya. Uga didhawuhi karo Mas Slamet, Mas Kasun. Nggawa gamelan kang omah. Iya, Direngga waranggana 7 ing kepareng lenggah wonten ngandhap njagani nek nggulingi sing dhuwur Bukom Sinah Bukaryati. Oh iya. Men penak dipresani, men penak ditonton kersane mengkono. Mbak Estu saka Tulungagung, Mbak Susi saka ing Ndayu, Nglegok Blitar. Tan Keri Mbak Yosi Dian saka Rejo Tangan, Nduk. Tulungagung. Siswi agi lenggah ana ing SMP kelas 1. Wah iya. Pirang-pirang bengi tanpa absen, syukur. Ya mung iki sing cok ana cok ora mergo pancen ya sekolahane sarwa repot. Mbak Diayu Krisnawati. Wah iya. Saka Blitar, Nduk, Blitar kota. Pirang-pirang dina ora mlebu ta anu Diayu.
Nggih, Piye? Repot apa ya? teng Jakarta. Lho nyang Jakarta meneh. Nggih, Senayan. TMII. Oh, Taman Mini Indonesia Indah. Nggih. Anjungan Jawa Timur, Pak. Anjungan Jawa Timur. Dalam rangka tari Nggih, wayang orang. wayang orang. Nggih, Apa lakone? Sugriwa Subali. Oh. Sampeyan dadi apa? Anu, kula nyanyi. Loh nyanyi. Nggih, Ora dapuk apa Dewi Tara apa? boten. Sing dapuk sepuh. Oh, sampean ndak muni. Kula niki saged lho wayang wong ndak muni ngono. Boten. Lha nyapa ora muni? Lho kok guyu iki tayane ya. Lah mestine ya untuk mengungalkan dada ya. Oh saged nek ngoten mawon. Emong nyanyi ngono ya. Nggih, Iki saka kabupaten apa saka kota? kota. Luar biasa. Syukur tengger, syukur. Bola-bali Jakarta, bola-bali Jakarta. Mentas ke Jakarta. Nduk. Nalika tanggal 24 kepungkur. Nyang Senayan tanggal 22. Njur nusul aku nduk wayangan ana ing Harapan Indah Bekasi. Jakarta Timur. Ayo ndadak marani nyang Senayan wong teko dhewe ya kena ora runggone. Bocah ki lek duwe seni dan budaya, lunga tekan ndiye raragat ya, Nduk. Nggih, Malah diragati ya, Nak. malah diragati. Joget tok nyanyi tok kuwi ora diwewe apa-apa wis demen, malah diopahi. Wes, saya demen. Ya, Nduk. Nggih. Nek jadwal yang Jakarta meneh iki. Napa? Ana jadwal yang Jakarta meneh. Dereng benjing teng Solo. Wo, nyang Solo. Tanggal 24 ya? Benjing. Sesuk. Nggih. Alah tobat. Iki dalam rangka apa kuwi? Nggih wayang orang. Manggone nanti RRI. Oh. Nggih, RRI. RRI. Ruame iki dul RRI le bengi. Napa niku? Alah padha gerangi ora ngerti kok. Mboten dereng ngertos kula. Alah ora ngerti. Kok takono karo Caca iki takono. Emah ngono kuwi. Nggih, benjing kula tiliki. Kowe kok ndak mulih lek wis rono ndak mulih. Napa panggene kados pripun ngoten lho. Lho, royom, riep-riep, sedap. Lesehan apa? Eh? Lesehan apa pripun? Ndak. Yo adekan barang ngono. Takono Mas Dar ki sing iki asli cah Solo. Aja dijak kaya ngono, cah apik-apik kok. Ya. Iya ranggeri gawe le putuku iki. Sendro menyurat putuku iki. Anak Kang Degleng tuh. Kowe. Bocah ayu kaya sapa sasilehmu pundi dalemira Mbah Kaci pengen mangerti bocah manis nuli enggal prasajakna. Asmanipun sinten? Mbahku kok lali tadi? Dista. Dista sapa? Prema Adista. Prema Adista. Preman? Prema. Daleme ndi? Gading Selopuro. Gading Silopuro. Pasar? Niku ngidul. Oh. Pasar duwe sikil kok pasar ngidul. Bingung ya. Keponakanku. Iki tanggeran Degleng langsung malap. Sing ngidul wonge ya, Nduk. Heeh. Nggih. Daleme sampean nggen pasar Silopuro kae terus nek sir nyang daleme sampean terus wonge mlaku ngidul ngono. Kaya ndak umum dirungokne. Heeh. Padha karo kae yoga. Kowe rasa bingung, le nguyuh ning nggen kula ning aja nguyuh ning jeding.
Jeding kok diuyuhi pasti. Alhamdulillah bengi iki nderek Mbah Kong ya, Nduk. Agi sekolah ya Mbak Dista. Cek sekolah. Tasik. Wonten pundi, Dik? SD Selapura Gangsal. Kelas? Gangsal. Kelas gangsal? Nggih. Selapura gangsal, kelas gangsal. Sampean kok milih dadi sinden ki latar belakangnya apa? Kok ora milih dadi ya liyane lah. Apa? Sing narik kawigaten sinden ki apa sewengi apa piye? Apa kira-kira? Sing dadekke sampean seneng nyinden ki? Nguri-nguri kabudayan. Nguri-uri ya penting. Luwih penting neh ngurip-urip. Nguri-uri nek ndak nanggap ya ora urip no. Kesenian ki uripe nek ditanggap. Ngurip-urip kesenian Jawi, betul. Ingkang Ibu ya waranggana apa, Nduk? Sanes. Bapak dalang apa ya? Sanes. Loh, piye ta? Enek tembung Jawa kates ceblok ki ora adoh kawite. Biasane nek anake sinden ki bapake padha dalang piye. Lah nek kates adoh cebloke adoh kawite engko kayak kates gondol cadatan, Nduk. Mboten nggih, Nduk nggih. Mboten. Sing marahi sapa sampean? Nyinden ngono ki sing marahi sapa? Belajar piyambak. Belajar piyambak, masyaallah. Liwat kaset, liwat anu ya, Nduk. Nggih. Tembang semono kae sampean sing seneng tembang apa, Nduk? Adu semu. Nggih. Adu semu. Lho, adu semu. Lah iki. Kanca-kanca siap nggih? Loh. Di antara tiga, Nduk, jajal milih yo. Sing paling kok senengi antara telu ki apa? Iki. Siji apa ki mau? Adu semu. Nomor loro apa neh? Apa neh? Nomor loro sing gak senengi liyane kuwi? Ular kambang. Ular kambang karo apa neh? Sing sampean seneng di antara nyidam bental. Heeh, lha kok man balik. Ular kambang dusemu terus apa nek? Sitok ngas nih. Langgam sewindu. Waduh, weh. Sewindu ki angel, pelok slendru, pelok. Ular kambang sik, Nduk. Nyajal, kang apa? Ingatan silir samu isih kelas 5, terus ular kambang kuwi ini hebat dan luar biasa. Ayo. Slendro apa pelok, Nduk? Slendro. Slendro. Patet slendro songo mae Mas Dar. Nah, iki nggih. Ki ora perlu bingung, ora perlu grogi, walaupun penggendere Pak iki kok Karanganyar tanggane Mas Mantep. Surakarta Adiningrat. Ha iya. Ning iso momong lho. Ora kaya sing rebab ladak lirih. Ladak lirih. Ha iya. Ya, Kang apa? Nanone ano. Ya, ya ndak? Janur gunung ukuran pun derpi nala
out and nyambut gawe ora pati ayu nanging klademenes yeleyo mas yeleyo mas mane sing sabar nari Masya Allah, ya Allah, aku merebes nduk nyawang yo, kayak kowe iki kaya enthun-enthun. Bisa bang kowe ringan nyuwara ning ngungkuli wong gerang-gerang iki kayak piye ta yo. Omongo bapak karo ibu, upama kowe tak pek tak ijoli wayang iki. wayangin apa? Wayangin apa? Ya wayang kulit kaya masa wayangi kulit. Nek iki lek bapak ibumu pareng. Aku ki ndek putu. Wedok telu Dis, blas renek sing nyenggol karo gamelan. Ngawas ngono modele. Aku lugu regel lho Mbakong, njaluk dhuwit to Mbakong. Lek kon njaluk dhuwit lho le pantes. Mbok sing didik sapa kok iso luwes. Dalam rangka njaluk dhuwit. Keponakan. Lah iki tenan Nduk, masyaallah nggih. Ngatasi kelas 5. Lah kok ya Allah, Gusti Allah lek maringi pita suara ora peduli nyang sapa ae. Luar biasa. Terus Nduk. Sun pepuji Lek karo laras iki ora pleng lho ya jal kok ngene. Sing gerang sosok seliring lho. Sing gerang iki lho karo laras lering sindene pancen yo. Lering. Tuh cah cilik kok ya. Masyaallah ya Allah. Na. Ayo deh. sada ya mangge baso Istilahe tabuhan gamelan lek mandeg ngene iki jenenge apa Nduk Disa? Napa? Lek pas mandeg ngene iki istilahe gamelan li ngarani piye? Pos? Heeh, pos. Ngene sing gerang ya akeh sing ra ngerti. Mandeg ya mandeg entar wis entek japane lek ngene iki. Iki lho njaluk ditungkak makan cek. Ya, lah Disa ngerti lho. Pos. Japane yo. Ye. Ndah nih nek sampean tak gonyang Surakarta sok tanggal 24 wong Solo geger. Monggo aku wis kabari karo Mas Cahyo, Mas Yoyo anake Pak Enor telu. Mulih ke Thailand kan, mulih ke Thailand wayangan ning kono rong bengi sebagai wakil Indonesia mendapatkan juara wayang terbaik dunia. Kuwi dikabari sore mau sok tanggal 24 ki kabeh dalang mlumpuk sak Surakarta nang Seraya. Beh. Piye, Nduk? Mbuh. Lek ngomong ganyik dene bocah lugu ta ya. Bocah lugu ki ya piye Nduk? Napa ngono kuwi. Lek sing gerang iya dipiye ngono ki. Wis duwa. Lah iya. Lek dista ora. Neno. Ayo, Dek. Salambe godange karo. Sabar Yo. Luar biasa, tepuk tangan untuk putuku Dista.
Patuta ngono, Nduk. Kowe siji tak ijoli putuku telu. Ning boling-beling. Yen aku iki tenan, Nduk. Heeh. Nek bocah ki nyeni ngono ki lek aku trenyuh ki ora jamak-jamak. Nggonku iki ngomahi. Monggo nang omah iki gamelan 3 perangkatan, termasuk iki sing tak suwanke rene iki, ana gamelan ijo, ana gamelan abang. Kuwi wong sak desaku iki sitoke panjak ora ning. Apa neh sinden. Lah iya. Lah iya kuwi. Nah ya kuwi. Apik. Nduk, heeh. Iki hura-hurane ramene wis diaturke sore mau. Saiki genti sing mawa rasa. Heeh. Iki wiwite ya wis kepara bengi. Mula kang saka iku tertamtu wae. Iki engko pamundhut ya nganggo dipilih. Oh iya. Mligine wit sore nggone kepang rawuh. Ingkang winantu pakurmatan pepunden saing Mbacem. Oh, Pak Pran. Bapak Pran keparang tindak rawuh. Keparang ngersake kelangenan kula Pak Haji nyuwun dipun racikaken selendang sutra kuning, sinom parijata tuwin kutut manggung dipun bawani. Nggih, Pak Pran ngapunten nggon kutut manggung kula cuplik ngajeng kala wau. Wedine laku ngasebat katur dumateng menjanipun Bapak Haji Trima Ahmadi Dung Bunder. Telaga Jinangka. Bapak Jemirin Margamulya. Mboten kantun Bapak Slamet putra Pak Rubani. Tuwin menjanipun Bapak Paiman. Ing ngebotan kantun lan porenge sami rawuh sugeng laras ngantos enjing.